Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin wa asyhadu an la ilaha illallah al malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh shadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin, amma ba'da. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah ingkang dipun rahmati dening Allah sesarengan langkung rumiyin, monggo kita munjukaken syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi kita lafataken alhamdulillahi rabbil alamin. Awet kathahipun nikmat Allah ingkang sampun kita tampi dumugi enjing menika. Sae nikmat ingkang arupi kesehatan, kesempatan, langkung-langkung nikmat ingkang arupi hidayahipun Allah. Jalaran namung kanthi hidayah menika kita saged nyukuri nikmat ingkang kita tampi kagem nindakaken saweneh ketaatan kados enjing menika. Tiyang ingkang bersyukur menika badhe langkung gampil nggayuh kabegjan. Menawi tiyang menika bersyukur ingkang naminipun kabegjan utawi kebahagiaan menika sederhana. Tiyang bersyukur niku niku iso lenggah nglempak kalih kanca-kancane padha-padha wong Islam wonten setunggaling majelis. Niku pun seneng. Langkung-langkung disukani wedan, seneng banget. Niku sederhana ngoten niku. Ngoten niku pun seneng banget lungguh nang majelis ilmu. Saking senenge manahe dadi tentrem, mula kakek njerdha gampang lisari ngoten niku. Mila kathah kula panggih nek teng majelis pengawasan nika sing do ngaji niku kathah ingkang sami sare, masyaallah iki penake wong bahagia. Ning nek tiyang niku mboten bersyukur, kebahagiaan itu menjadi sesuatu yang sulit, menjadi sesuatu yang rumit. Kebahagiaan harus diraih dengan mengeluarkan biaya sampai berjuta-juta. Kebahagiaan harus diraih dengan mengorbankan berbagai hal, penuh resiko. Termasuk ingkang kita nembe kita simak drama teng Jakarta napa? Napa? Kasus Brigadir J niku nggih. Niki dramane durung rampung. Kasusnya niku merembet kemana-mana sampai 3 perwira tinggi dicopot dari jabatannya. Niki memberikan satu pelajaran kepada kita semua bahwa ternyata ketika orang itu berupaya untuk meraih kebahagiaan dengan meletakkan kebahagiaan itu pada harta, pada pangkat, pada jabatan, maka akibatnya bisa sangat fatal. Mila pentingipun kita menika belajar bersyukur. Mensyukuri hal-hal kecil adalah niko agar kita tidak terjerumus pada kebahagiaan semu sehingga kita itu terpaksa mengorbankan banyak hal termasuk mengorbankan agama kita. Nah, niko saweneh saking piwucal ingkang saged kita pendet saking wontenipun prastawa ingkang werni-werni marai mulet. Mila sakjane awake dhewe niku wau nggih niku mboten perlu ngerteni berbagai macam peristiwa ngoten niku nggih.
Nek umpama awake dhewe ngerteni berbagai macam peristiwa, berbagai macam informasi medal televisi, surat kabar marai mumet luwih becik TV-ne dipateni dienggo ngaji mawon. Ngoten nggih. Delok TV ra iso turu, nggo ngaji malah iso ayem pokoke. Nggih. Nah, Bapak Ibu, para jamaah rahimakumullah. Enjing menika kita tasih badhe ngaos gegayutan kalian masalah ibadah khususipun salat. Badhe kula aturaken setunggal hadis. Niki kita dereng wangsul teng HPT ya. Teng HPT mengke awake dhewe maos ngengingi kaifiatus shalah. Insyaallah wulan ngajeng. Setunggal hadis ingkang ngemot ngengingi saweneh perkawis-perkawis lan hukum-hukum ingkang gegayutan kalian masalah salat. Hadis ingkang dipun riwayataken dening Imam Ahmad lan Abu Dawud saking sahabat Yazid bin Al-Aswad. Unggulipun mekaten, an Yazid bin Al-Aswad annahu shalla ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam salat as-subh. Seka Yazid bin Al-Aswad satemene panjenengane iku mau sahabat menika wau salat bareng Kanjeng Nabi ana ing sawijining salat subuh. Falamma shalla idza huwa birrajulaini lam yusalliya. Nalika wis rampung salat mula Kanjeng Nabi lan Yazid bin Al-Aswad niku manggihi wontenipun tiyang kalih ingkang boten nderek salat. Fada'a bihima faji'a bihima tarqutu faraisuhuma. Mula wong loro iku mau banjur dicelukke lan diglandang di adepke ana ing ngarsane Kanjeng Nabi kanthi kahanan dredeg jalaran ajri. Faqala lajeng Kanjeng Nabi menika wau ndangu mana'aku ma antusalliya ma'ana. Apa sing jalari sira sak loron ora padha melu salat jamaah bareng ingsun. Faqala banjur wong loro iku mau jawab, qad shalaina fi rihalina, kula pun salat ing griya kula. Utawi kula pun salat wonten ing kemah kula. Lajeng Kanjeng Nabi ngendika, la taf'ala, aja ngono kuwi. Idza shalaitu ma fi rihalikuma summa adraktumal imama lam yusalli fal yusalliya ma'ahu. Menawa sira iku mau wis salat ana ing omahmu, banjur sira isih nemoni imam lagi nindakake salat. Maksudipun tasih nemoni salat jamaah, mula sira salata bareng imam iku mau. Mula sira salata melu salat jamaah. Fa innahu lakuma nafilah, jalaran sing kaya mengkono iku mau. Salat sing tok tindakke bareng imam iku mau bakal diitung minangka salat sunnah. Ten. Dados niki critane ngeten. Nalika Kanjeng Nabi menika nindakaken haji wada. Kanjeng Nabi salat subuh wonten Masjid Al-Khif. Nalika Kanjeng Nabi salat niku wonten wong loro di jamaah haji. Niku dheweke goleki kancane. Tiyang menika wau mboten melu salat jamaah teng masjid, jalaran tiyang kalih menika pun nindakake salat jamaah teng kemahe. Kemah jamaah haji. Goleki kancane, dilalah kancane gek melu salat jamaah kalih Kanjeng Nabi, mula dinteni nang ngarep masjid. Pun salat, ya, wonten salat jamaah dheweke ra melu trimo ngenteni teng ngarep masjid, lungguh teng teras masjid.
Nah, ingkang kados mekaten menika dipun awisi dening Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi paring dawuh senajan to sira iku mau wis nindakake salat ning nang omah, senajan to karo kanthi jamaah. Ning nek sira iku mau isih nemoni anane salat jamaah ning masjid, sira melu salat jamaah meneh. Salat sing tok tindakake ning masjid kanthi berjamaah bareng imam iku mau bakal dianggep minangka salat sunnah. Ngoten nggih. Niki ngemu saweneh piwucal utawi saweneh perkawis-perkawis hukum gegayutan kalian masalah salat. Menapa ingkang sepisanan inggih menika bilih hadis menika ngendikaaken ngengingi pentingipun nindakaken salat fardhu kanthi berjamaah di masjid. Tiyang ingkang sampun salat kemawon ning omahe senajan to kanthi berjamaah. Nek dheweke niku isih nemoni wontenipun salat fardhu berjamaah di masjid, tiyang menika dipun anjuraken dipun dawuhi supaya melu salat jamaah melih teng masjid. Kamangka dheweke pun salat kemawon nalika tesih nemoni jamaah teng masjid, dheweke didhawuhi melu jamaah teng masjid langkung-langkung ingkang dereng salat. Nah, sakniki sing durung salat kita panggi jaman sakniki kathah banget nang jero masjid gek salat jamaah dheweke malah kelintar-kelinter liwat ngarep masjid santai wae. Menika pentingipun salat jamaah. Kaping kalihipun menawi setunggaling masjid menika wau nembe nindakaken salat jamaah, mila tiyang-tiyang ingkang wonten ing komplek masjid menika gelem ra gelem dheweke kudu melu salat jamaah. Lah wong lungguh nang teras kemawon nggih. Niku napa didhawuhi dening Kanjeng Nabi supaya dheweke melu salat jamaah. Sehingga menawi teng masjid gek nindakake salat jamaah kok wonten tiyang lungguh teng serambi masjid mboten melu salat jamaah ingkang kados mekaten menika mboten dipun parengaken. Nah, kula dhewe nggih sok anu niku sok nganti jeli nggih. Nalika korban ngoten nggih. Korban azan zuhur. Nah, niku sing do panitia korban tenaga-tenaga niku wau nggih santai wae tetep neruske gaweane teng masjid. Kon leren mungkin ndak gaweane ora rampung. Sing salat nggih main salat, sing ngrampungi gawean nggih ngrampungi gawean. Aturan apa meneh. Kena tak getak engko do mutung. Nah, niki padahal ketika dilaksanakan salat jamaah maka orang yang berada di sekitar masjid menika wau dheweke kudu melu salat jamaah. Lajeng piwucal hukum ingkang kaping 3 inggih ngingingi bolehnya kita itu mengulang salat meskipun salat yang telah kita kerjakan itu sudah sah. Ngoten nggih. Lah kok ngoten nggih, jalaran pada hakikatnya kita itu tidak boleh mengulang salat yang telah sah kita lakukan. Kanjeng Nabi ngendika, la tusallu ahadukum salatan fil yaumi marratain. Janganlah kalian itu melaksanakan suatu salat dalam sehari 2 kali. Maksudnya pun salat yang sama. Upami kita menika sampun nindakaken salat subuh, maka kita tidak boleh kemudian mengulang salat subuh itu kalau sudah sah. Aku rung mantep imame klerak-kleru. Nah, tak baleni salatku. Utawi salat sanesipun kalau sudah sah kita laksanakan meskipun kita itu belum mantap, ngoten nggih.
kita cukup, tidak perlu kita itu mengulang sholat kita. Lah nek dereng mantep kados pundi ganjarane dereng pol gampil. Menapa? Salat sunat, nggih. Salat sunat. Jalaran salat sunat menika wau nggih. Fungsinipun kagem ukmilat bihil fardhah, untuk menyempurnakan salat fardu. Sehingga kalau salat fardu kita itu bolong-bolong atau kurang sempurna pahalanya, cukup kita sempurnakan dengan sholat sunat. Tidak perlu kita itu mengulang sholat kita. Senajan toh kita menika rumangsa mboten marem. Kita tidak perlu mengulang sholat. Tetapi dalam kondisi tertentu kita menika justru dianjurkan untuk melaksanakan sholat kembali atau mengulang sholat kembali, meskipun sholat yang telah kita kerjakan itu telah sah. Ning benten nggih, kita itu diperbolehkan mengulang sholat kalau kita itu sadar bahwa ada rukun sholat kita itu yang tertinggal. Niku utawi nembe kemutan, oh gek salat mau aku urung wudu ji, ngoten niku. Salate urung wudu. Bahasa rampung gek kalian. Nah niki nggih, mila tiyang menika wau dipun dawuhi mengulang salat. Menawi kirang rakaatipun kados pundi? Tiyang menika rampung salat dipun emutaken. Lemu salat ki rakaate kurang siji. Ngoten niku. Awake dhewe baleni utuh napa cukup? Nah, tidak perlu mengulang secara utuh. Cukup kita itu menambah jumlah rakaat yang kurang. Karena Kanjeng Nabi pun pernah demikian. Ngaten nika. Kanjeng Nabi menika nate nindakaken salat zuhur utawi salat asar. Beliau itu hanya mengerjakan 2 rakaat atau 3 rakaat. Sehingga ketika usai salat ada seorang makmumipun sahabat-sahabat besar, ada Abu Bakar Siddiq, ada Umar bin Khattab, ada Ali bin Abi Thalib. Ketika Nabi itu sholat zuhur itu cuma 2 rakaat atau 3 rakaat, niku nggih makmume sing sahabat-sahabat besar menika mendel kemawon. Rumangsane oh carane sholat wis diowahi iki. Niku. Dados mendel kemawon. Ning wonten sahabat sing jenenge Dzulyatain nggih. Niku sing dheweke niku wau nggih niki wau untunge wong kurang pertimbangan, untunge wong grusa-grusu niku nggih. Niku dheweke iso jalari munculipun setunggaling hukum ingkang penting tumrap kita. Wonten sahabat sing kurang pertimbangan, sing kurang subosita, sing grusa-grusu jenenge Dzulyatain. Rampung salat ajeng dheweke nyedhaki Kanjeng Nabi. Duh Kanjeng Nabi, napa carane salat sanipun doai? Ngoten niku. Takon. Napa salat dhuwur jenengan dikosor? Dikosor kepiye? Jenengan le nindakake salat kok mung 2 rakaat utawa 3 rakaat. Kanjeng Nabi lajeng nyuwun prisa dumateng Abu Bakar. Apa bener sing dikandhaki Dzulyatain? Nah aku salate mung 2 rakaat iku. Leres Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kados pundi? Kanjeng Nabi bali mlebu teng masjid tidak mengulang salat seluruhnya, cukup menambah jumlah kekurangan itu. Nindakake jumlah kekurangan 1 rakaat atau 2 rakaat, kemudian beliau sebelum salam beliau sujud 2 kali ingkang dipun wastani sujud sahwi. Jadi kalau kita itu melaksanakan sholat kok dilalah kurang rakaatnya, tidak perlu kita itu mengulang sholat itu secara utuh, cukup kita menambah jumlah rakaat yang kurang, lajeng melakukan sujud 2 kali sebelum salam.
Lah nek sing kurang niku salat subuh kados pundi? Kurang pira? Kurang 2 rakaat. Salat subuh kurang 2 rakaat. Ya sami. Jumlah kekurangan itulah yang kita kerjakan. Ya. Nah, tetapi ya, ada kebolehan kita itu mengulang sholat secara utuh. Menawi kita menika sampun nindakaken setunggaling sholat wonten ing griya, kemudian kita menjumpai adanya sholat jamaah di masjid, sebagaimana hadis Yazid bin Al-Aswad menika. Dalam keadaan seperti ini, maka kita dianjurkan untuk mengulang sholat bersama imam. Dan sholat yang kita ulang menika wau badhe dipun anggap minangka sholat sunnah. Iki kondisi pertama. Kemudian kondisi kedua, kita itu dianjurkan mengulang sholat adalah ketika seseorang itu sudah sholat sebagai makmum, kemudian dia itu mengimami orang lain. Menika ingkang dipun tindakaken dening sahabat Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu. Wonten setunggaling hadis dipun sebataken kana Mu'adz bin Jabal shalla ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam salatal isya. Mu'adz bin Jabal salat dadi makmume Kanjeng Nabi ana ing sawijine salat isya. Faraja'a ila qaumihi, banjur Mu'adz bin Jabal iku mau bali ana ing kampunge. Terus salatipun wonten ing Masjid Nabawi. Lajeng rampung salat, Mu'adz bin Jabal niku kundur wonten ing kampungipun. Wa ya'ummu qaumahu salatal madhkurah. Banjur tekan kampunge Mu'adz bin Jabal niku ngimami tangga-tanggane salat ingkang sampun dipun tindakaken menika, inggih menika salat Isya. Terus teng Masjid Nabawi dadi makmume Kanjeng Nabi, rampung salat kundur tekan ngomah jebule tangga-tanggane niku wau durung do nindakake salat Isya. Ngerti Mu'adz bin Jabal, mula Mu'adz bin Jabal itu kemudian didaulat untuk menjadi imam karena Mu'adz bin Jabal adalah sahabat yang paling fasih, paling akrab dalam membaca Al-Qur'an. Mu'adz bin Jabal kemudian ngimami tangga-tanggane niku wau. Nah, jadi dalam kondisi ini seseorang yang telah melaksanakan suatu salat sebagai makmum, maka kemudian dia diperbolehkan untuk mengulang salatnya sebagai imam. Paminipun bapak-bapak sampun tindak salat jamaah wonten ing masjid, lajeng kundur keluarganipun menika dereng nindakaken salat, prayogi bapak-bapak itu kemudian menjadi imam bagi keluarganya, itu diperbolehkan. Yang tidak diperbolehkan adalah jika seseorang itu salat itu sebagai imam, kemudian dia pulang ke rumahnya ngimami lagi, menika tidak diperbolehkan. Khusus imam tidak boleh. Yang boleh mengulang salatnya adalah makmum. Menika kondisi kedua. Mangke nggih, Mu'adz bin Jabal ketika mengimami salat kaumnya menika wau. Nah, ini muncul kasus lagi yang berimplikasi mengakibatkan munculnya suatu hukum lagi. Ning sanes wekdal lah kula nyeritake. Mu'adz bin Jabal ngimami kaumnya. Nah, kondisi yang ketiga, kita dianjurkan untuk mengulang sholat adalah jika kita itu ingin bersedekah, sedekah sholat jamaah. Maksudipun sedekah kados pundi? Menawi kita menika nindakaken sholat kiyambak, ganjaranipun pinten? 1. Nek niku nek ijen, nek ditambahi wong siji sebagai makmum ganjaranipun pinten? 17. Nek ngoten siji tambah siji sama dengan 17.
Iki dieling-eling matematika penting niki nggih. 1 tambah 1 sama dengan 17. Nah, suatu saat ya, ketika usai sholat ya, Nabi bersama sebagian jamaah itu duduk di masjid. Nalika bercengkrama di masjid menika wau wonten sahabat sing telat tekan masjid niku telat. Pun rampung sholat jamaah nembe rawuh wonten ing masjid inggih menika Abu Bakar. Jalaran setunggaling perkawis Abu Bakar niku tindak masjid telat. Nah, arep nindakake salat teng masjid niku wau dhewe. Kanjeng Nabi niku presa Abu Bakar sahabat kinasihipun arep nindakake salat kok mung dhewe. Kanjeng Nabi menika nggih mboten tega nek Kanjeng nek Abu Bakar mengentuk ganjaran siji. Mula Kanjeng Nabi terus ngendika, "Man ayata saddaqa falyusalli ma'ahu." Barang siapa yang ingin bersedekah, maka hendaklah salat bersama dia, bersama Abu Bakar. Ana ya Rasulullah, saya wahai Rasulullah yang mau bersedekah. Kemudian seorang sahabat yang telah ikut salat bersama Kanjeng Nabi, kemudian dia jejeri Abu Bakar bertindak sebagai makmumnya. Kamu engko dheweke pun nindakake salat. Nek ngoten dalam kondisi ini itu dianjurkan bagi orang yang telah melaksanakan sholat untuk mengulang sholat lagi sebagai bentuk sedekah sholat jamaah. Nah, Abu Bakar niku sholat ijan mengentuk ganjaran siji. Mila wonten sahabat sing jejeri dadi makmume menjadi makmum Abu Bakar agar ganjaran Abu Bakar itu menjadi 27 sedekah sholat. Nah menika 3 kondisi ingkang dipun parengaken kita menika wau, mboten namung dipun parengaken, justru dianjurkan kita melaksanakannya, yaitu mengulang sholat ketika kita itu menjumpai sholat jamaah di masjid meskipun kita sudah sholat di rumah. Nek awake dhewe nindakake pun teng masjid sholat jamaah terus liwat masjid liyane, nah niku tidak perlu kita mengulang sholat. Dan ini berlaku bagi tiang kakung laki-laki. Kalau putri mboten. Nah, yang kedua adalah ketika seseorang itu bermaksud menjadi imam bagi orang lain. Orang yang telah ikut sholat jamaah sebagai makmum, dia mengulang sholatnya sebagai imam bagi orang lain, menika dipun parengaken, dianjurkan dalam kondisi tertentu. Ketiga adalah ketika dia itu ingin bersedekah sholat jamaah menika. Nah, lajeng piwucal pungkasan saking hadis menika, hadis Yazid bin Al-Aswad, adalah bahwa diperbolehkan seseorang yang melaksanakan sholat sunat itu bermakmum kepada imam yang sholat wajib. Atau sebaliknya imamnya sholat sunat, makmumnya sholat wajib, itu diperbolehkan. Keng nopo Kanjeng Nabi ngendika, fa innahu lakuma nafilah, sesungguhnya sholat yang engkau ulangi itu akan menjadi sholat sunat, sedangkan imamnya sholat wajib. Nek ngoten imam sholat wajib, makmum sholat sunat boleh. Sebaliknya juga demikian, imamnya sholat sunat, makmumnya sholat wajib juga diperbolehkan. Sehingga umpami wonten ing masjid masjidipun pinggir mergi menika, Masjid Wakaf, salam-salam kok lali. Baitus salam ya. Banyak musafir ya. Ya ada musafir. Panjenengan nembe nindakaken salat ba'diyah zuhur, salat sunat. Kemudian ada musafir datang, dia ingin salat zuhur di situ. Onten uang nembe salat, rumangsane dheweke salat zuhur, kamangka sakjane salat sunat. Terus dijajari ditepuk pundake. Ngoten niku. Sing ditepuk pundake sing lagi salat sunat niku bingung, iki salat sunat kok arep dimakmumi salat zuhur. Ngoten niku nggih. Saking bingunge, mula dheweke langsung memberikan isyarat aja melu aku kanthi angkat tangan ngeten iki.
Asring ta ngeten iki. Menawi panjenengan nembe nindakaken salat sunat kemudian dijejeri orang bermakmum untuk melaksanakan salat wajib, entah salat zuhur atau salat asar, pun bene mawon. Ngoten niku bene mawon. Kenapa? Karena boleh imam itu salat sunat, makmumnya salat wajib. Ngoten niku nggih. Perbedaan niat antara imam dan makmum itu diperbolehkan selama kaifiyah salat itu sama. Kaifiyah tata caranipun salat menika wau tidak berselisih menika pareng. Imame salat 2 rakaat nggih, makmume menika salat 4 rakaat menika dipun parengaken. Imame 2 rakaat salam, makmume neruske dhewe. Ngoten nika dipun parengaken. Yang tidak diperbolehkan adalah jika imam dan makmum beda niat dan kaifiyah tata cara salatipun menika benten. Imame salat napa? Salat isya, makmume salat gerhana enggak boleh. Ngoten iki contoh. Langkung-langkung imame salat jenazah, makmume salat zuhur saya ra etuk. Kenapa? Karena kaifiyahnya itu berbeda. Tetapi selama kaifiyah tata caranya menika sami diperbolehkan imam dan makmum itu salat jamaah dengan niat yang berbeda. Ngoten nika. Nah, Bapak Ibu para jamaah rahimakumullah, menika sekedhik hadis yang ngemot utawi mengandung banyak aspek hukum kekaitan kalian masalah. Mugi-mugi wonten manfaatipun, ada kurang lebihnya saya mohon maaf. Saya akhiri, nasrun minallah wa fathun qarib. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.